Lera sapa dan suntu karena penendah sidang kali tahunan akan bersingkali koputo pinangkuin karahin akan suwanipun akan kani koputo Allah ini selama kita mesti guru ini datang suatu takut merokok itu dari kita boten langsung tak ada telepon merokok itu dalam ditunjuk standar pada itu menghati planet ini Allah ini ini kakang narodo saat sekolah dengan kaking ini sekitar kados boten yang malah dia betul pulau Surawati kena londo musikku pengasan itu kulon meningi Romo Putlun tanah kecil ditunjuk standar dari pun Romo Putlun iya dia sebelum Romo langsung datang kita kakang kane koputo rumah suwatena sing panjenengan dulu parimaosipun ing Kendhalu obah jojo katen kawentus karo tansah kemutan dateng anak ulun nggih menika Bathara Kala ingkang rikala semanten ulun sampun janji nyapakaken sedaya tetegan ingkang dados teteganipun Bathara Kala inggih menika manut pangruwatan kula wonten ingkang sebat awit utawi samadya utawi aget kakang pramila saking menika kados pundi prayodinipun kakang Narada ulun mundhut pamrayodi dhateng paduka kakang Resi wah lah kenging mapak marudaya kawita desa sing gawe awit adi Resi mestinipun kekelapanipun napa di guru wantun gelar estunipun nggih saged dulu mila kanthi menika panguwasa tunggal kawula sumanggaken bab wonten sowanipun sawanci-wanci ingkang putrapun Bathara Kala sowan wonten ing Kayuwangan Slendra Bawana yasa guru rupa risedeng Narendra yasa laku kamawaling ingkang Bapak Guru aja kaget aku sing sowan Bapak Guru
Sangka pirawari nanggol kinempet-empet Duh sang retaning tawon Noya situ kang walang ati Astung moro sidar Ukirai sakit sakitan Dereng sawan awis dawang kini walang sakjo ini kok sampun wonten swarapun putra ulun Bathara-Kala. Adi Pramesti gak kadang kewa. Menapa dalunanipun ing putra sowan Adi Guru? Nggih akan nawektu. Putra ulun nggih kala apa darunane kita suwan ana ing kayangan njembiri sawetara guru bapakku coba ngaturake pangkat bekti kunjuk pring panjenenganmu Bapak Guru ana wigati sing bakal tak aturake iya nggih para betimu wis ulun tampa tumuli enggal matura apa kang dadi darunane sowan kita dene kawat padat Bapak Guru rikala aku isih wujud ana salah tumuli ditamani kabeh dikaman saka kayangan malih dadi tunggal sawiji kelawan aku bandur wujudku tendang gulung aku munggah nang kayangan takon Sudarma Bapak Guru ngakoni yen to aku putramu bandur mbok wisuda dadi jangkeping dewa aku mbok paringi pangan wujuding ya kuwi padas curi apa dene kayu gapuk lelumut sak biru dipuruke guru bapakku ndak rasa-rasake wetengku ora penak rasane sepet kaya dene aku mbok aku si guru bapakku mereka guna tungkap anggurku golek pangan biyen bapakku dawuh karo aku ngendikane Bapak Guru kepancening pangan kuwi tatah manut Murwakala ya kuwi ana selawe ingkang bobot ingkang cilik utawa kang sak madya ora tak petung Bapak Guru sawise aku ngrasakake barengi ana wong nderes katut dagine stempel balung seteklek betis tetes rasane enak seger sumiyah awakku lho kumangan padas suri apa dene kayu gapuk lelumut sak wit turute ilang
kanthi segering jiwa ragaku aku kepengin banget mongso daginge menungso bapakku guru Kakang Narada Kakang kadi para di guru kados pundi Kakang prayo diripun kula sampun matur ing ngajeng guru Ambok pilih hadi guru ingkang gelar pun ingkang guru Kiko Duko dos pundi saranipun ngene yo nggih Bathara ulun paring pepancen marang jeneng Kiko manut pepancen Purwakala iya beda-beda sak-sakane mung kapercayanku ya kuwi sing bobot ana selawe sing wajib mbok mangsa utawi dadi pangan iya Bapak Guru antarane apa wae supaya ora tuna tungkat nggonku golek pangan tolong siji besok yen ana wong omah-omah keluarga duwe anak mung sawiji nggo lanang nggo wadon yen lanang diarani untang-anting yen wadon unting-unting yen anak siji jane duwe tunggal kuwi jenenge untang-anting kebanting tunggak ing aren utawa disebut papar tunggak dadi najan mung bocah siji lanang apa wadon lan bocah siji mau jane duwe dhuwur akeh dhuwure padha mati diarani papar tunggak kuwi dadi mangsaku guru bapakku iya nggih sabanjure sing sinebut uger-uger lawang loro lanang kabeh kembang sepasang loro wadon kabeh ana maneh ya kuwi kedana kedini kedana tegese lanange dhisik disebut dana dini yen lanange keri dini dana kuwi ya dadi panganmu Bathara Kala wah yen ngono panganku akeh banget ya Bapak iya ya nggih pancen wis kinodraku dumen ngono isih ana maneh ya guru bapakku bocah kembar lair bareng sedina lanang utawa wadon ya kuwi dadi panganmu Bathara Kala wis sing diarani bocah kembar sabanjure sing diarani telu lanang kabeh telu wadon kabeh telu lanang kabeh disebut Gata Mayit telu wadon kabeh disebut Cukit Durit kuwi yo dadi mangsamu Bathara Kala ana maneh kejaba Gata Mayit lan Cukit Durit sing diarani sendang kabeh pancuran pancuran kabeh sendang mung kali dununge manggon yen putrine ana tengah diarani sendang diapit pancuran yen kakunge ana tengah diarani pancuran diapit sendang mangkono bapakku ya lega rasane atiku dadi ora duna-duna nggonku bakal golek mangsanan njono luka guru bapakku sabanjure ya nggih sing diarani Saripi kuwi papat wadon kabeh Sarombo papat lanang kabeh banjur diarani Pendhawi lima wadon kabeh Pandhawa lima lanang kabeh Mana kok kelampahan kok sak donya iki dados pangani Bathara Kala iki sampun kan pancen menika dados kudrate kelampahan kedamaian mestinipun mbok bilih mangke wonten syarat utawi syariat apa maneh Bapak Guru sing kudu tak mongso kena diarani Jawi mirip Banteng Banteng mirip Jawi
mamane putrine ana ngarep jenenge Banteng mirip Dewi sing kampung ana mburine kabeh banjur sing kampung ana ngarep sing putri ana mburi kabeh jenenge Jawi mirip Banteng ngono guru bapakku isih akeh banget yo guru bapakku isih akeh yo kira kejaba saka iku uga sebut umpat tidak lanang wadon lanang wadon lanang wadon diwalik wadon lanang wadon lanang wadon lanang kuwi dadi paham ingkang kasebut umpat tidak mungkono aku dulu aku matur nuwun banget dene santan tanganku akeh banget sing bakal dadi mangsaku isih ana maneh isih yo sing disebut julung wujud julung kembang julung caplok wantine surya judul ing kedawetan banjur gedhe tenane banjur surya sirep iku disebut julung caplok orangane atutno guru bapakku iya nggih sing disebut durga ngerik menika apa guru Durga ngerik menika piyayi putri menawi kagungan garwa sing kakung seda terus. Niku kedahipun sing putri nggih dipun wontenaken syariat. Salajengipun kala kinantang wong lanang duwe bojo putrine mati terus. Wis nebut kala kinantang banjur sing kaping 24 sing diarani lungse ya kuwi perawan umure wis keladuk yuswa antarane 36 durung duwe bojo kuwi jenenge lungse sing keri dhewe dangkal ya nggih Joko umur nganti 40 durung duwe bojo kuwi uga dadi paham nanging nggih iling-ilingan pitungasing Rama ibarate tanduran yen ana pagere aja pisan-pisan kowe wani mangan tandur yen ngono bapak guru keselak melih wetengku aku njaluk pamit tak mudhun nang Arcapada golek mangsan bapakku nggih sadurunge kita bakal golek mangsan njono lupa utawa nang Arcapada gandeng kedadianira iku kabeh gaman kang ampuh saka kayangan apa kala minangka bedine nyang wong tuwa ana saperangan bakal ulun mundhut kersane bapak guru iki siungmu kuwi nden mawa wisa yen ora tak ceplek utawa ora tak tugel mbebayani banget siungmu kang ana dhuwur uga tak ceplek siungmu kabeh kang ana ngisor uga tak tugel dene rambutku bakal tak pundhut sagegem minangka dadi neraca bala besok dadi jemparing dadi bigamane satria kang gawe tentreming jagat oh ngono bapak guru yen pancen iku sing dikersakake tak lilani kejaba sapa iku nggih sakwise jeneng kita nglilani raganira saranduning badan bakal tak rajak iling-ilingen tekan besok sapa sing bisa maca raja kang ana saranduning awakmu ya kuwi sedulurmu tuwa yen ora sedulurmu tuwa nek perlu malah bapakmu dadi kowe kalah tuwa kowe kudu ngalah padha nganti mangsa apa sing dadi pager iki mau nggih Bathara Kala Yaksa Rupa Ari sedeng Nalendra Yaksa lagu kamal boleh ingkang ing manut nggih tak pundhut sawise tak pundhut apa kang dadi kersane Rama banjur tak rajah saranduning badanmu tumuli tak lilani kita medhun nang Arcapada golek mangsa nggih
Aku nyuwun tambahing berkah pangestu nggonku bakal golek mangsan nyang Arcapada. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri ya nggih. Bathara Kala mung pitungasing Rama marang jeneng kita nggih. Dadya sumurupmu. Ngerti ya kabeh anak turun ing Arcapada ya kapitung saka turun Nabi Adam. Iku mung telung perkara ingkang kudu mbok tindakake kalamun kita bisa antarane wae apa bapakku ya kuwi sing diarani ida matabnu ing kotama amaluhu ila min salasin sodakotin jariyatin awalilmi antarane ngamal jariyah ilmu sing piguna bekti marang wong tuamu ninggalo anak sing gelem ndongakake wong tuwa. Oh iya Bapak, muga-muga aku bisa nindakake Bapak. Kula kinten tiyang sak donya binding telasane Bathara. Mboten kakang. Mestinipun wonten kodrat ugi wonten syariat. Mongko kodrat kali syariat menika tuwa kodrat sinaosa sepuh kodrat mani manungsa dipun menaken budidaya pados syariat. Antawisipun Raning Bathara Kala badhe mangsa manungsa ibu dosanipun Bathara Kala. Pinten manungsa ingkang badhe dados teteganipun wilokaken prayogipun monggo sareng-sareng. Ulun badhe manjing dhateng angganipun titah ingkang badhe dipun buat utawi ingkang dipun mangsa Bathara Kala. Kakang Narada waturi dhateng Ntarayana panggi Wisnu dewaning katentreman menawa tentreming rahining jagat. Wisnu kene dados dalang Pandhawana. Oh, ajeng ugi Kakang Narada piyambak ingkang amung lampahing dalang Pandhawana inggih Kakang waturi dados pangerawitipun. Kula dados yoganipun. Nggih Kakang. Lajeng penggenderipun putra ulun Bathara Brahma pados Mlembo putri dados penggenderipun dalam Pandhawana. Kadhawi nika mangke para widodara ingkang sami nyengkut lampahipun dalam Pandhawana kuwatir enggal mandhap tumurun dhateng dusun Sidamara ingkang supados gampil dipun mangertosi dening para kawula kang sami nandhang Sukerta. Menawi makaten beto manah kula lega sanget adipun. Monggo menawi makaten andung damel swang-swang sami makarti pindhahaken dharma oleh tentreming jagat kaya
jagat sapu jagat ya Sang Hyang Bathara Bayu kenen nyaponi rotule jagat supados ilang Sukerta Trinirmala ora kaya lampahe Sang Bathara Kala. Ngendikane aku wong nandhang Sukerta jaran sedulur kuwi kena sinebut manuk patung Pustaka Waja Panuratan tunggal aku yaiku Jawi diirit Gantreng. Wis kelakon aku silang jamas ki dituwuh kasembadan pokokan dadi kersane Kanjeng Rama anggone bakal ngerak Sukerta Trinirmalaku Mandya-wiyana lan sakjayu banjur ngangkat kabeh tetatur. Tak bagus mandeka aja mlayu tak.
Sri kowe bocah bagus kowe bocah saka ngendi lan jenengmu sapa ora kowe kuwi sapa sadurunge aku prasaja aku Hyang Bathara bakal golek wangsan dadi suwurutku aku putrane Kanjeng Rama saka ing kampung Sedayu dene ingkang kedu mastani kaprahe asmaku Untung Hendra Sukawati saben dinane panggilanku Hendra kowe jenenge Hendra panggilanmu saben dina iya pancen mengkono putrane sapa putrane Kanjeng Rama Haji Untung Sarana Wiyana Sutarna malah wis ana paring asma dalem ing kraton Surakarta Hadiningan Kanjeng Pangeran Haryo lah cacahe sedulurmu ana pira Mbak Yuku Yuku putri tunggal aku sing ngapung-ngapung yen ngono kowe diarani banteng jam kowe wis tau disetani wong tuamu mulang tak rewangi adus kramasiran jamas ana ing Kertosudi Tlaga kutek aku mundi dawuh saka Kanjeng Rama sadurunge kowe dikilaki Sukertamu manut tata bagus kowe tubruk dadi panganku moh Bathara Kala aku bagus tak tulungi ulun ingkang arsa paring pengadilan aja nganti kita dadi mangsaning Bathara Kala nggih
Siji tur cilik ora bisa kelakon. Wangune tak sawan kok sajake duwe daya kekuatan sing ora lumrah wong urip. Sapa sing mamben nek anake bocah bagus wae. Kok yo ndalah ngewoyo ana wong sisik-sisik wae. Silatane ora dilak ning petake. Pak upatane wong sisik-sisik karo pring sing ora di ketoki antarane balung lan balung moh ngebuki diutuhake diarani bumbung wangu yen mbok pindhane kowe uga dadi pangan. Dene iki ana wong lumbat-lumbat slumbate ya ora dijikuk. Melayu jampalan melayu mlebu omah urung enek tutupe keong dinggo ndelik bocah bagus tak goleki wis ora ketemu ya kok menawa iki mung sing diarani pangan sing enteng burung pangan sing sakmadya burung pangan sing bobot perkara wong sisik-sisik banjur gumbung wong omah radi ana tutupe keong golekne dandang mudane gandhik mangan ning petengan kuwi tak kira mung bab sing cilik-cilik sing baku aku golek sing wajib sing gedhe ya tambang rawat-rawat ing kampung Sedayu panjenengane Kanjeng Pangeran Haryo Haji Untung Sarono Wiyono Soekarno sekaya Ibu Hajah Supardi ngaturake rasa tasakur marang ngarsaning Gusti kang Maha Kawasa supaya anak putrane kabeh bisa kasembatan apa kang dinayu. Coba tak boleh aneh, mbok menawa kentar-kentar kaya aku wis mampu. Gondone ratus nggih, aja kaget Bathara-Kala sing teka ngono.
dalang sejati di dalam pondok Wono dengan kuaturi mayang ruwat wonten ing pondok kula niki mboten wonten sanes kejawi sepisan kula ngaturaken raos syukur wonten asor dalem Gusti ingkang Maha Di kali nirmala trima suketanipun ingkang utami inggih menika anak kula pun bagus untung Hendra Sukawati inggih Kanjeng matur sembah nuwun dene sampun nyepuhaken pitados dhumateng kawula ing ngatasipun sakawula dipun keparengaken mripat Sukerto nirmala ingkang kasandhan ingkang putra mugi-mugi kemawon Gusti angijabah iso ngabulaken miwudaneni menapa ingkang dados hajat keperluanipun Kanjeng Kyai Haji inggih di dalam sak rombongan
monggo kula sunanggaken dasar anak kula nggih sampun sowan ingkang saderengipun kula dawuh supados siram jamas saderengipun. Kyai Dalang kula minangka kanca rawanipun panjenenganipun lan pemimpinipun sampun sawakta ing sampun ajak keperluanipun panjenenganipun ingkang kami tugasi niat ingkang angka setunggal syukuran jumbuh kalih dawuh Gusti nggih Kyai Dalang sok sinten ingkang tansah ngajengaken syukur atas nikmatipun Gusti mboten badhe nyuda rejekinipun malah kaporosipun tambah ing langkung kathah kosok wangsulipun sok sinten ingkang ingkang estunipun seksanipun Gusti bakal dumugi sewanci-wanci ugi sampun kacantum wonten ing kitab suci Kyai Dalang iya panjaku kabeh mestine ora susah dadak diaturake kabeh wis padha ana amanati ning nggih boten wonten awonipun ajak-ajak menika boten wonten awonipun nggih mboten awit menapa sedaya anak turun ingkang menungso dipun turunaken sepisan menika ugi sampun dados kewajibanipun kula panjenengan Ki Dalang ndumugaken ingkang tumuju dhateng kasampurnaning gesang boten namung wonten ing alam padang dumugi ing bidangipun urip menika saking pundi lan kenapa dalile teng pundi Kyai Dalang mbok bilih Kyai Dalang sampun samangka ing sawetawis monggo ruwat enggal kawiwitana kewala amrih saged tinabulaken dening Gusti kanggo agung monggo Kanjeng nyuwun sareng-sareng kula ingkang badhe ngicari nirmalanipun ingkang buta manggya kawilujengan ing samudayanipun. ingsun dalam kondhuwono ngadeg ing jagat ningali mau ing kahanan kalane tanggal kapisan 14 Suko paksa kesno paksa aku buruk tanggel ing sirep lantang no ing mati ingsun dalam hati wasiso
menangani sesa kabeh insane tunggu patring bunyi lapangan sondo bono kabeh sanggan nogorojo remusan Kejoloyo Gawangan Sartogoro Aluntur Usan Kalimantan Bencok Usan Suryorogo Sanggan Guru ingkang amirsani Widodoro kanggang li Widodari kang indeni kang nonton padha katon kang nonton datang Hari Namas ono ini sokoitan korupane putih apa-apa pakaryane geni Hidro hendirat kang nandang Sukerto Tirmala Trima tujuh penung teluh Pak Yono Dikit dan ayam bayan Kebur ini Penguasane geni ono ini Solo Kidul Kupanyaka apa-apa pakaryane geni ayam kebur ning pangwasane Gunung Solo. Kalau geni Solo kulon kuning rupan apa-apa pakanan bukan nadan kudu tenung-tenung katon kebur pangwasane ono geni soke katlo kenemuan apa-apa pakaryane sedulur kang padha nandhang trima kudu tenung-tenung lan kebur pangwasane geni kang sapa ono geni soke sedulur kang padha nandhang trima Suwo harap sirep toto pitono Bebu komo mari kondo minarik lunting basa kendeng budaya Kemanggat hargoyo mangari bowo sejarah kuno manungsa Yen tori narasya kaos isi panuk asmane manungsa urip Sawiji diusnaku perintah paling sarita Kolo becik nongko jatyo koco benggono Sayakti sedaya manungsa kang samangring kamaring sapa sira-sira sukma jati soprano ya inggo kabaring panopatan piap Soto Kurawa
Allah dari tamu runtut saka kaduan gede tak ngoake minta rasa-rasa lah bagi kupingku aku teko karo bengok-bengok wong do pinggir kabeh kowe apa sing diarani dalang iya aku dalang aku lagi dalang iki kaya medan edan yo ben edan malang katon teman malang terumah tapi dibutuhkan bareng kowe ketara-tara ing atase kuwi anak jiwa nendendeke duwe watak adikan adikun adikmu moh marang ditutur becik wegah nampa ing omah lho kowe kok ngerti karo aku kan aja meneh kowe wong tuamu asal mula ditamu wae aku ngerti yen ngono ora mason dalan aku kudu hati-hati kelingan janjine bapak ora kudu dalan mbok guyu-guyu dhewe guneman dhewe mbok sauri dhewe ning peso kondo luwih becik kowe timbang aku iki dasare tuwa aku matur iki apa anane betara ene apa kowe teko kene arep ganggu gawe karo sing dadi tanggung jawab karo sing wis percaya aku lah nek aku arep ganggu gawe kowe arep apa kowe menang karo aku betara aja ngumbar hawa nafsu mangerti betara wong urip iku ora langgeng ana ing njana loko bakale mati nek aku ora mati aku tur ora manut dosa sapa wae sing tak pangan sing tak mangsa aku ora dosa sing mondho sapa ora mung sangka nekatmu nutupi kamu nuruti amarahmu ora sukang ora bisa kok iki betul kowe besok bakal lebur bali mula betane upung isi urip mula jenengmu Bathara Kala Bathara Betaning Dewa kala kuwi wanci saben dina kowe kuwi dioyak wanci teko dari sing pepesen kowe bakal mati nek aku ora mati kok merlaku wis ngombe banyu paringi Rama pitulung sing disebut banyu amerta kuwi ora bakal mati sing kandha sapa kowe kuwi titah bapakmu kuwi ya titah ora bapakku kuwi ratune dewa ngratoni jagat saisine kuwi kok Bathara Kala kowe disebut kala asamu saka kala salah uripmu ora lumrah dumadine wong lanang karo wong wadon mula kedadianmu ya kaya mangkene iki ning dinding tansah gedher dosa gedher angkara gawe kapitunaning liyaku kala pupung urip kowe nuntut bako marang sing gawe urip isih diapura waton ora nyekutake marang sing gawe jagat ora dalan iki suwe-suwe rembete tak dhuwur temen wah yen tak rasake kok nggone kok dikaku dikaya apa wae wong tuwa kuwi sugih pengalaman utawa moh kalah karo sing ning bab pengalaman lan panutan saiki ngene kowe ngerti karo aku asal mula buka aku asalku saka apa salah utawa apa kemani
Bapakku bener Bathara Guru banjur sapa maneh bapake Bathara Guru Sanghyang Tunggal. Sanghyang Tunggal duwe sesepuh Sanghyang Menang, Sanghyang Meneng, Sanghyang Murtala, Sanghyang Rasa. Banjur Nabi Adam kuwi duwe putra Nabi Sis. Monggo Nabi Adam kuwi ya manungsa penggunaan dosa. Endi sing kedunungan daging kulit lan balung mesti bakal mati Bathara.